suarane ra ono sun motivasine. Iya. Mau ke mana? Ayo. Ke mana? Ma, aku nunggu temen. Main Andy. Memastikan Andy. Oh iya, siap. Temanku. Jam 8. Iya. Jumpa Andy. Nang kene lah. Oh. Temanku Rene, dolan Rene. Oh, arep minum. Boleh enggak? Iya, enggak iki. Oh, Caca sik nang kono dhewe privasi kok. Oh, iya. Kok tak ajake nang kene lho, ngobrol kene. Nggih, siap. Ma, ma aja ngerum. Kok tak ajake nang kene lho, ngobrol kene. Asar tak pateni iki lho, jalan ya. Jare kan ngeplak. Ngeplak wis. Wis. Tidak ada yang tidak mungkin. Ayo gak nang kono nang kantor ya. Ayo turun no. Alhamdulillah jare lo. Oke. Oh, di filter lah. Aku gak oleh filteran lo. Filternya sendiri gak roh aku. Oh, le filternya sendiri biasa nih. Ora. Mungkin lo gak apa. Nek mabuk nang kono Mas Dewe. Caca nang kono nang ngrung ya. Hei, yo nani ya, loro ati yo. Mbah Mol. Ayo nek no, cepat mburi ae. Kae celun. Bisa turu jadi cing di tau ya filternya ya oke pilih oke selain pecah-pecah aku selain ayo tasnya bapak nih nyanyi ya selain jalurin buri langsung nih ya lorati pongnya teka jadi lorati terati kata-kata nih apa nyanyi ini gak tau. Wih, kok ini raiku paling ayu. Ayo. Juh, nyanyi aku. Loro ati, jancok anjir nih. Asuh. Ini kok sesok tak vlog jolari jiramek nih YouTube ku ya.